berubah. Wonten tiyang wong desa urip karo anake sing pemuda terus karo duwe siji jaran ingonane sing iku tok bondone iki. Lha niku siji dina jaran esuk-esuk niku negar-negar bluwayu digudak mlebu hutan. Akhire ilang, diluru ra ono. Wah, ora iso nemokno iki mlebu hutan ngono kok. Mulai ditakoki tangga-tanggane, "Lho, pripun, Pak? Jarane sampeyan mlayu arep mlebu hutan akhirnya ya wis ilang. Wah, sampean yo mesakno ya, jaran siji-sijine malah ilang." Jawabane Pak iku mau, "Nggih, wong sedaya niku kersane Allah nggih alhamdulillah ah. Mbok iku coba, mbok iku siksa, mbok iku paringi Gusti Allah nikmat mboten ngertos. Penting kita alhamdulillah mawon." Wareng ingine nggih, ingine isuk-isuk niku ning kandang niku pating brengenge iku ternyata sing asale jaran iku mek siji iku ketutan jaran ke hutan ana 10. Jadi jarane pinten? Ana 11 lho. Malah kandange malah kewebek iki ngono. Ketutan saka hutan iku mau kuda liar. Tangga-tangga dokumen lho, Pak. Wah. Iya arep bejer sampean. Jaran siji malah iso ngetotno jaran 10 iki. Wah, bejo tenan. Jaran siji regane pinten? Ana 50 juta. Wah, iku ping 10 kowe. Nggih, mboten ngertos sedaya niku kan saking